Ati. Sinundarawati ngopo? Rawuh mrene rak. Sinundarawati iki minangka kadang werdane para Pandhawa, Gosek. Sinundarawati iki ya duwe karep, duwe sedya. Sedyane nyuwun ngambil pustaka Jamus Kelima Sada. Arga ngapae? Ndarawati ke Taman Pegebluk, bisane waluya nirmala temah jati yen to tinumbalan pustaka Jamus miang jimat Kelima Sada. Piye? Monggo awake dhewe le sowan kalah dhisik karo Sinundarawati. Mula Sinun Puntadewa kudu nglungguhi Bawalaksana. Sing dhisik didhisikake, sing keri ya kudu keri. Mula awake dhewe saiki ora iso piye-piye anane ming nimpa bali matur karo bapak. Sik, aja kesusu. Aja kesusu piye? Kene aku sak sik matur, gentenan. Gentenan, wis ta mundur. Oh iya, iya. Ning ora gawe masalah lho, Kong. Ora iki meng genahke kok. Nek ora tak genake ndak rampung-rampung. Ya. Kowe iki goblok kok ora. Mundur ana? Ya, mundur. Ning aku wis weling karo kowe aja gawe masalah. Ora, aku mung arep takon karo Sinuwun Prabu Darmakusuma. Ya. Masalahe apa Sinuwun Kresna kuwi pengen nyilun ngambil pustaka Jamus Kelima Sada? Ya. Sing tata krama lho. Siap. Ya. Nuwun sewu Sinuwun. Iya, Bagong eneng apa? Ajeng nyuwun prisa. Arep takon apa? Sinuwun Ndarawati nyuwun ngambil pustaka Jamus Kelima Sada kangge menapa? Dinggo tumbal wadaling praja ing Ndwarawati. Ingkang wigati bakal kinarya tumbal wadaling praja Bagong. Nuwun sewu, kok nggo tumbal Ndarawati kenging napa? Kena pagebluk. Akeh kawula ingkang esuk lara sore mati, sore lara esuk ketiwasan Bagong. Pun kula tampa pangendika sampeyan ning niki kula entuk ngrembug perkara Sinuwun Ndarawati napa mboten? Ya wis sakarepmu Panakawan. Nek entuk ajeng kula jelaske. Nek mboten apa-apa. Kula nyuwun palilahipun Sinuwun Prabu Darmakusuma. Jalaran panjenengan menika nuwun sewu Nalendra negari Ngamarta ingkang jenang wenang jenange bor dhateng kawontenan Datulaya. Sira arep matur apa, Bagong? Namung atur keterangan. Iya. Matur keterangan sing kepiye? Nuwun sewu nggih. Pegebluk utawa welaking Jawata. Niku nuwun sewu, niku diparingke sing gawe urip dhateng papan sing pancen menungsane niku ora iso dikandhani. Tegese kon manembah ora gelem manembah, kon tumindak apik ora gelem tumindak apik. Niku dewa mesti paring pagebluk kalih papan niku. Sranane digawe napa mawon, larang sandang, larang pangan, tetukulan ditandur ora tukul. Niku sing gawe Gusti. Iya. Nah, sakniki kula aturi metung Sinuwun. Nalendra lenggah siniwaka menika nuwun sewu, sampun ngantos gampil gugu dhateng aturipun sinten kemawon. Mboten mawas menapa menika pepunden, mboten mawas menapa menika Nayaka lan Punggawa, kudu dipetung nganggo nalar sing ganep. Lire piye, Bagong? Saniki kula tak takon. Ngastina niku sing dadi Ratu Prabu Duryudana. Sakurawane teng riku enten Sengkuni, teng riku enten Durna. Niku menungsa pendak dina do gawe dosa. Iya. Ning rak kok ora ke Taman Pegebluk. Kok ayem-ayem mawon, kok tentrem-tentrem mawon. Terus saniki kula tak nyuwun pirsa karo sampeyan. Negara sing ratune Titis Dewa niku negari pundi? Negara Ndarawati. Betul. Negara sing ratune Titis Dewa niku negara Ndarawati. Iya, Panakawan Bagong. Titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Saiki negara sing ratune Ratu Lumrah, ora Titis Dewa, ora ke Taman Pegebluk. Kok negara sing ketunggon Ratu Titis Dewa kok ke Taman Pegebluk niku nuwun sewu. Napa ketemu nalar? Apa ketemu ngakal? Monggo sing dadi Ratu Titis Dewa lho. Lah niki, enten niki panjenengan niku aja gampang percaya. Ratu niku nek gampang percaya morat-marit negarane. Ratu niku nek ora nggunakake paningal batin, ming paningal lair tok, morat-marit negarane. Saniki ketemune ngaten mawon. Ketemune piye, Bagong? Nuwun sewu. Jaman sak mangke menika aja percaya karo wong sing paling cedhak kali panjenengan, aja percaya karo kanca sampeyan, nuwun sewu rencang sampeyan. Merga ana tetembungan kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti.
Niki akeh sing kanca tegel karo kanca, sedulur tegel karo sedulure dhewe merga mung kepengin kedulungan derajat pangkat, merga mung kepengin kedulungan bondo donya. Niku lho, Den. Mula panjenengan kudu menggali babakan perkara niku. Nuwun sewu, saniki pertanyaannya ya nek iki Kresna tenan, nek udu ayo. Nek udu Kresna, terus pustaka Jamus Klimasada digawa nata Ndarawati, digawa teng negara Ndarawati. Dienggo tumbal niku apik-apike mung dipendhem. Monggo dipendhem niku ora bakal bali meneh. Monggo pustaka Jamus Klimasada menika panggesanganipun para Pandhawa. Menika panggesanganipun para kawula sak negara Ngamarta. Nek nganti Pandhawa koncatan pustaka Jamus Klimasada, wong sing ora seneng karo para Pandhawa, arep gawe kampitunaning Pandhawa, arep gawe cilakaning Pandhawa, niku bebasan angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Monggo pusaka wis kebaca dadekke tumbal. Sampeyan wis ora duwe pusaka Jamus Klimasada, wong sing ora seneng karo Pandhawa, gawe cilakaning Pandhawa gampang. Goleki Kresna sing gawa wis ora ana, merga nuwun sewu niki mung gaweane wong. Napa sampean mboten percaya, mboten cilaka? Iya, Bagong. Nggih, mula nuwun sewu lho, kula ora arep obong-obong siji lan sijine. Ning niki benerke kahanan supaya kabeh menika iso kelakon ora ana sing dirugekke ngoten. Ning nek Semar niku karepe Pandhawa rawuh 5 cacahe teng Karang Kadempel. Ora ndek niat napa-napa. Pandhawa ora pisah karo pustaka Jamus Klimasada. Lah tegese Semar niku pancen ngerti nek pustaka Jamus Klimasada niku ora bakal pisah karo para Pandhawa. Ning nek pusaka mang paringke sinuwun Ndarawati menggo tumbal wis ta, yakin ora mulih pusaka. Niku yakin kula mboten ajeng aja-aja ora bakal bali teng tanganing para Pandhawa. Pandhawa kelangan pustaka Jamus Klimasada. Nah, wong sing ora seneng karo para Pandhawa, gawe cilakaning Pandhawa, angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Saniki ngaten sinuwun. Niku terserah sampean. Ajeng mangparingke sinuwun Ndarawati napa kula kalih Petruk niku monggo. Ning kula suwun kula cek nyekeli aturipun Bagong. Kula aturi gatosaken aturipun Bagong. Mang petang-petang teng penggalih panjenengan. Bener sapa? Ngoten. Apik mangparingke sinuwun Ndarawati napa apik mangparingke Bagong? Niku teng lambe ati sampean. Nek apik mangparingke Kresna nggih mangparingke Kresna, nek apik mangparingke Bagong nggih mangparingke Bagong. Ning nggih niku nek diparingke Kresna menggo tumbal, nek diparingke Bagong ora pisah karo para Pandhawa prapteng Karang Kadempel. Ngoten mawon. Ngatos-atos lho. Saniki akeh wong nyewake sandangan wayang wong. Nek nganti niki panjalmaning menungsa sing niate menghargai rusak negara Ngamarta terus nyilih nyewa sandangan wayang wong wujude Kresna mengargo apus-apus, wah sampean cilaka. Yakin niku kula mboten gawe-gawe. Manus maring jajalanan sukertaning bawara iblis lanat. Bagong. Ponokawan Bagong. Mudyar kowe. Aku ora iso omong karo kowe to, rasa sok gawe masalah. Ora sok gawe perkara. Lho, kowe ngunek-unekke sinuwun Ndarawati kakangne nesu. Terus? Kowe kakangne sapa? Kakangne Bagong. Kakangne nesu kok kakangku ora nesu. Anggo ngopo aku nesu ngewahi karo kowe? Dewangi terus. Ponokawan Bagong. Wonten dawuh. Aku tak takon karo kowe gage wangsul ngopi takonku andi pertitis. Derajatmu ya apa? Derajatmu ya apa? Batur, kok ngene kok ratu. Nggih batur ya Ponokawan. Ponokawan ki papane ngendi? Teng isor. Kula menika namung kere. Kula menika namung Gedibal 17. Ing atase derajatmu ki wing batur kok dlangap-dlangap ucapmu ndrowini kaya grojokan. Kowe wani nyes Maranata Ndarawati kuwi adikku lanang. Terus. Wah aku diwangi terus. Aku suwe-suwe tratapane. Terus wae wangsulan ora apa-apa. Nuwun sewu, kula niku mboten ajeng wantun, kula niku mung nglereske. Kula niku mung benerke, ning cocok mboten.
nek pustaka Jamus Lima Sada niku ajeng dibeta teng Ndarawati nggo tumbal niku mung dipendhem. Nggih to? Monggo nek dipendhem niku ora bali. Kula ngemutke sinuwun Prabu Darmakusuma aja nganti gampang maringake pustaka Jamus Lima Sada. Napa kula ngenten iki salah? Salah. Salah kula nggih napa? Kowe salah ora nyawang karo derajatmu. Nuwun sewu, Mas. Saniki kula tak takon, sampeyan iku titahe sapa? Titahe sing gawe urip. Kula ya titahe sing gawe urip. Kowe karo aku ki padha, Mas. Sing bedake mung derajat karo pangkat. Ngoten. Nek di mata Tuhan kita itu sama. Sama-sama manusia. Aja sok tumindak kaya ngono kuwi, aja sok ngelokke kowe kere, kowe gedibal, kowe iki mung welek nyolok mripat. Dosa, Mas. Tandane dosa sampeyan aja gagas kaya ngene iki, aja ngunekke kawula sing elek kaya ngene iki, aja ngunekke kawula sing ringkih kaya ngene iki. Sampeyan iso dadi ratu niku mergo tak coblos rai sampeyan. Gong, kowe le omong malah dadi masalah iki. Cerewet kowe mena. Untal dasmu sisan. Kon ngewangi ora gelem malah meden-medeni wis kowe cengok. Aladenane bacot wani ya bacot nyemplung kali. Wis terus ya mengkari ndodok. Lho. Kok mengkari ndodok piye ora? Samane ngunanae karo Bagong kleru. Napa kula kluput? Kula ngemutke ratu Gusti kula. Napa kula kleru? Kula ngemutke ratu Gusti kula. Prabu Puntadewa niku ratu Gusti kula. Nek ratu Gusti kula enten napa-napa nganti cilik lara gedhe mboten wonten terus sing mbayari kula ben sasi sapa? Kula wajib ngemutke ratu Gusti kula sing kleru. Apa kaya ngene iki dianggep salah? Salah perkara derajat pangkat, derajate nggon endi, pangkate nggon endi? Kula tak takon karo sampean. Sapa-sapa arep digetak, sapa-sapa arep digetak. Dumeh dadi ratu galak. Tangger iki wis saiki ayo. Muni ya. Ombo-ombonan cangkem. Ombo cangkemku kasih. Sero suaraku kok. Lho ora lho iki tenanan. Sing tau nek kowe meneng wae kok kakangne nesu-nesu iki ngopo? Mergo aku tresna karo adikku lanang. Terus? Kowe tresna ora karo aku? Nek kowe tresna kowe muni ngono iki, Tru. Men aku marem, Tru. Amoh, oh setan iki. Ora gelem muni ngono to? Ora. Kowe wani ngasmane Kyai Prabu Ndrawati padha karo wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe wani ngelari jadane Kyai Prabu Ndrawati padha karo kowe wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngila karo kahananmu. Ing ngatasi Semar arep bangun kayangan iki Semar iki derajate apa jebak aku tak takon. Semar iki derajate apa? Aku tak takon kok wani bangun kayangan. Kowe ora gagas kok kowe iki ora ngerti sejarah iya, Mas. Lho, kowe ora basa karo aku. Tak basanono wong sampean wis ora ngajeni karo aku. Sampeyan karepa dadi Nalendra, nek karo para kawula ngajenono. Kowe aja gleleng dadi ratu ae. Kowe aja gaya dumeh lungguh kursi sing dhuwur. Ning aku nek gelem nglumpukke masyarakat tak jak demo telung kedeping paningal rubuh saka kursimu kowe. Aja sangunek-unekke masyarakat cilik kaya ngene iki tandani. Sampeyan iso gedhiangkrang sila tumpang neng kursi iki mergo tak coblos, mbaya sembada. Biyen sampeyan ling beseli aku pira takon dadi tim sukses, ha? Karo tok janjen-janjeni kene iki sesuk tak bangun aspal, tak aspal kene esuk tak cor, kene esuk tak nehi toilet. Kabeh ya ming telek. Nek magang iki kaya janjine kaya dara kekalangane nek wis dadi lali micek mripate. Gong sabar, Gong. Ora sabar, ana ngene iki. Ora wedi kok sawa-sawa terus. Ya wis. Aja tak enek iki. Ya. Aku ngelek to. Lah ya engko gampang. Tak nggo bengok-bengok sedelo wis ning krujuk ya weteng. Ya rasa bengok-bengok ora. Mau mangan urang. Oh. Glepunge tok ya ora apa-apa. Lajeng napa sampean? Arep pripun? Lajeng takon ngejak apa sampean? Wis rasa kekan gunung saiki kowe bali. Nun, saiki bali. Bali piye? Ora samboyong Pandhawa, bali. Kowe ora wedi karo aku. Kowe ora wedi karo aku. Yen nganti aku iku nesu, ana para kawan tak glantang tenggala, kowe mati. Salah, sampean salah. Salah, Mas. Pati uripe Bagong ora ning tangane Baladewa. Apa kowe ponakane sing gawe urip apa piye? Hah?
Mulane aku nang ndi-ndi ki ora tau klamben, mergo aku wong ora tau wedi mati. Mati uripe manungsa ki ora gumantung karo kahanan apa wae, ning gumantung karo sing gawe urip. Arepa sampeyan duwe nenggala, arepa sampeyan membanggakan bahwa apa gong bahwa nenggala niku ampuh niku ora tumrap sampeyan. Ning ampuh ing pusaka, ampuh ing ngaji-aji menika nek diridhoi karo Allah Subhanahu wa taala. Nek Gusti ora ngeparengake pusakamu ki ampuh, mbok tok tamake apa-apa ora bakal ampuh. Ngono? Ya jalo piye tokno nek ora percaya. Nek iso mlebu nang wetenge Bagong berarti aku dipesthekke mati saka tangane Prabu Baladewa. Nek nek Bagong ditamani nenggala ora apa-apa, kewirangan kowe bol. Lho. Bol piye? Jenengmu sapa? Baladewa, tundang bol kok ora gelem. Apa kon ngundang boyok ngono? Dhuwure bol. Dhuwure bol cengkulmu ora. Cangkeme ora. Wah. Ngono kok ora di karo Baladewa. Ora mboten wedi karo sampean. Bebasanipun ngaten sinuwun. Sakranjang koplak ngendikaning Prabu Baladewa, kula lebetke kuping kiwa tak tokke kuping tengen. Ning sekelima ngendikaning Sinuwun Prabu Duryudana. Lho. Puntadewa Gong. Wah, Puntadewa lali. Bakal kula agem. Badhe kula agem lan badhe kula estakaken dawuhipun. Parap manusaning jajalaran. Yen ngono cetha kowe wani karo Baladewa. Cetha kowe wani karo Baladewa. Wis
lombak marwa sing sang mangyat kurdaka tekaping irika sang pinarwasa wong nyak nek ngono tunjung enyana men mong nek mendiwati karwaku ngani karwaku tadahe bebadan jangan iki kurang nyamine ning ana kawula nek anakku sing ora gelem tak meput yo ya kuwi meng kowe Ariwati nyuwun pangapunten sinuwun kula menika namung kawula alit kula menika namung anakipun kawula alit wadene iki menapa panduka badhe mengko garwa dhateng kula panjen kuwi ati pekaremaku panjen kuwi ati pekaremaku nggonku ngarep jeneng wong padon ndak ngake ngaluul nyok Rawati mau tenan akeh kanca-kancamu ning negara tunjung kencana apik kawula alit sing tak cengake kalau dadi panjen pamesmani nyari lenggahing Sang Prabu Kelo Upala ana ing negara tunjung kencana ora bakal wetipa ning ancur paput nang bakal tiba ana ing walik ora bakal wetipa ning padat yuni nang bakal tiba ning ancur paput ora repek bojo nek upama kowe dadi panjaluk kowe dadi karep damet mari gandeng kanca-kancamu iki kalah ayu karo kowe dak dadekke pramet mari ning kowe ngelem dadi bojoku Tobat estunipun kula ajrengan panjenengan namung nyuwun mahapunten kados pundi anggen badhe kula nglampahi jero panjenengan kula nyuwun mahapunten kula mboten gadhahi raos tresna kan panjenenganipun Sinun Prabu Selokupala kowe ngindati kawulane nyapa kawulanipun Maduka Sinun Prabu Selokupala kowe urip ning negara ngendi wonten ing Tunjung Kencana wonten negari panjenengan menine kowe ngerti nyapa nyengkati ratu ning negara Tunjung Kencana panjenengan Sinun Prabu Selokupala saknamo perintahing Prabu Selokupala kowe ora kena nyelaki saknano ing ora kena nyelaki saomongan nang kenyane Prabu Selokupala kowe ora kena nyelaki dadi kowe kudu gelem dadi monyokmu kula mboten saged nglampahi oye kula mboten saged nglampahi oye kula mboten saged nglampahi nyok amik ngempung atiku nyok amik ngempung atiku ya ora gelem ngladeni Prabu Selokupala aku kacar ica alun ica nek kowe ndak gelem tak cum nyalon-alon aku kudu nganggo nyalon ingkang kacar nek kowe ora gelem nak nom nyalon-alon aku kudu nyalon kacar ning luwih becik kowe manut dadak-dadik gawe keceling Prabu Selokupala paham tobat ora tobat iki aku omong apa dadak obat obat itu sampe dulu ayo kowe manut apa ora tobat kula mboten saged nglampahi ora nyengkem nglampahi lak candak bari panjenengan kowe wong madon kepanjangan ning mong kepripun nyaming kepanjangan ning mong ribet nyaming gak candak kowe ora ngerti ler gunung kulon ngae nyegara wetan ngae nyurang kidul ana dalane ora candak ora kaya kepentok ngono gak pepek ngono nek nyombayangke kaya ngopo enak pepeke ana apa kowe ana apa kowe kula mboten saged candak nuthuk mari bangsa
Batoban lah kok dadi kaya ngene lakoning Sariwati. Kok kaya bojone Kisban sing biyen ta iki Sariwati. Kuning. Wah, iki ketae. Anggere bengi sok edan. Tobat kaget aku. Ucal saka tanganing Nalindra Tunjung. Kencana Prabu Selagupala lah kok iki dadi tobat iki persis banget rupane gek iki anake sing terlantar. Aja ngawu gawar ngawur kowe. Wong elek iki gampang naik darah. Wis rong dina iki aku ora mangan mlaku terus tanpa mandeg prihatin golek gawean. Aku dadi kowe ngomong kaya ngono sampe namu dhewe Batoban, kowe iki balaning Prabu Selagupala. Ora tepung karo Prabu Selagupala, ora sudi. Ora siut kowe wong apa marmut. Lah terus kowe sapa? Aku Bagong. Saka ngendi? Saka Karang Kadempel. Kowe kok mlayu-mlayu ngapa kowe? Jenengmu sapa? Aku Sariwati. Sarimurni, Sariwati. Kok kaya minumang. Mlayu-mlayu ngapa, Sar? Aku dioyak-oyak Nalindra saka ing Tunjung Kencana jenenge Prabu Selagupala arep dipek bojo. Aku iki dioyak-oyak ratu arep pek bojo kok. Emoh. Wong wedok ngendi ta sing ora kepengin mukti, wong wedok ngendi sing ora kepengin kecukupan apa-apane iki nek dipek ratu ki langsung gelem Batoban. Dudu watakku ya dudu watakku. Aku duwe watak. Wong kepengin dhaup kuwi ya landhesaning tresna ngono wae. Nek tresna ya ora bakal bisa kelakon. Oh, terus aku dioyak. Aku terus ketemu kowe jenengmu sapa? Aku Bagong. Bagong? Heeh. Malah aku njaluk tulung karo kowe Bagong. Kowe ngerti ora? Kawula sak negara Tunjung Kencana kabeh padha rumangsa kesiksa batine. Merga disababake tingkah laku ning Prabu Selagupala ing watak Angkara Budi Candala. Yen kowe iso mateni Prabu Selagupala Batobat apa ya bisa kowe dadi gumanti keprabaning Prabu Selagupala. Lan perlu malah yen kowe bisa mateni Prabu Selagupala, Sariwati pasrah bongkokan karo kowe mangsa bara nggonmu merba masisa kalawan aku ki Lurah Bagong. Wis dalan kamuktenku itu. Kepapak keperanggul mungguing ngayuda kepapak bawat nyobentar waduh cilaka iki. Wah, ya Tunjung Kencana iki mbok menawa negara luar negeri dadi basane beda. Napa memak nganglan ngangkang nyekati lakune Prabu Selagupala. Takon karo aku Bagong, kowe sapa? Prabu Selagupala. Apa? Prabu Selagupala. Ninom Selagupala. Selagupala danyar maranyata. Ngapa kowe mlayu-mlayu gup? Gup nengulmu melanyat nih. Jenenge Gupala kan ngundang sapa wis? Ngoyak karo calon bojoku. Weh, sapa calon bojomu? Dewi Sariwati. Nenon. Nyut kuwi. Sariwati calon karep aku. Aku wis dicritani karo Sariwati. Nek kowe Ratu Angkara budine nista. Kowe ngendhak karo wong wadon, kowe ngremehke derajate wong wadon. Pendak-pendak wong wedok ning negaramu yen ayu tok pek bojo.
nganti bojomu ora iso diitung pira cacahe. Klebu Sariwati iki mau ya arep pek bojomu lho. Sariwati terus wadul karo aku. Aku ora ngetrima nek ana ratu watake kaya ngono. Mulana. Malah dolanan sepur. Pun nengonmu melajan. Menceleng pelit-lanat montot nanti pepalangi Prabu Celuk Kupala. Yen iya arep apa? Oh, wani anakku. Sing tau wedene apa? Ora minggal ora kletak-kletak dening aku. Lah rumang ngethak piye? Cangkemmu ketutupan terong semono gedene kok. Iki irung. Iki lunak. Iki yo nunggahke iso tintunke. Panjen ponyine nek dong ora diamak-amake yo ngene iki. Gentayang medun ngono ya. Iya. Sok kaya andeng-andeng ah. Men ketok piye ngono. Ora nang kolak lenak dening awakne. Daya tenan. Aku diklethak rasane ora kaya kecokot tuntu keri. Kaya dimot mingan. Geli rasane ya. Sela Gupala. Kaya aja gleleng kowe. Kowe ora ngerti sapa sejatine Bagong. Aku ayang-ayane Semar Badranaya. Semar iki bapakku. Kekuatanku sejatine padha karo Semar ya meng aku ora iso ngetokke kekuatanku. Ora ngerti rapale, ora ngerti aji-ajine. Ning jane aku nek wis gelem matek aji, epek-epekku tak gathuke tak gonggrayang awakmu. Ora sena mergo layu aja dundang Bagong tak kandhani. Letak tanpa nyawa. Genah negara Tunjung Kencana komplang ra ana ratune. Ya sandangamu tak nggone. Gela Gopala. Kene dongane engkung ndadosaken pingaraos sing manahipun ingkang abdipun Sariwati dene jenengan Kilurah Bagong sampun saged nyedani dhatengipun Prabu Sela Gupala pancen kepara nyata lan wektu dina iki aku ing lenggah dampar negara ing Tunjung Kencana jejuluk Prabu Sela Gupala inggih nah
Kejaba saka kuwi aku nagih janjimu Sariwati. Piye? Kowe nalika semana pasrah bongkokan nek aku iso manteni Prabu Selagupala. Terus kesutupun asal batasanmu. Apa kae jenenge? Keputusanmu piye? Kula namung ngantun nderek nanging kula menika sampun prasetya. Prasetyamu? Kula mboten kepengin ngladosi kakung ingkang sampun ngagungan garwa. Kula kepengin kakung menika tasih legan. Kula nyuwun priksa, sinuwun Prabu Selagupala menika sampun kagungan garwa menapa dereng? Bumi langit dadi seksi. Aku isih jaga kemalakala. Aku belum tersentuh oleh wanita manapun. Aku belum pernah melakukan apapun dengan wanita. Masih suci jiwa dan ragaku. Ngaturaken panuwun ngaten, monggo kula dherekaken manjing delenging negari ing Tunjung Kencana menawi paduka badhe mundhut garwa kaliyan kula namung kantun nderek. Tenan? Inggih. Ya nek pancen kaya ngono ya. Budal ning negara Tunjung Kencana, kowe karo aku mukti nang kono. Mengko garwaning Selagupala sing wis tekaning pati tak lereni kabeh. Takon bali nang omahe kabeh. Ming urip kowe karo aku. Lha nggih ngestakaken dawuh. Ayo Sariwati, monggo kula dherekaken. Tan samar pamoring sukma sinungmaya winayu ing asepi sumimen telenging kalbu pambukaning warana Mas piye Dik? Mas Petro piye? Miturut etakat kula sampun kliwat saking 7 dinten. Lekang Mas Bagong derek caos pari kabar napa-napa. Lah terus mau bengi sewengi wis nangis lho. Kangen kula kali Mas Bagong. Kula ajri nek Mas Bagong supe kali kula, supe kali sampeyan, supe kali Kang Mas Petro. Lah terus napa mboten langkung prayoga dipun patosi. Apike pancen ngono truk. Ya wis yo tak tutke goleki wae engko mbok menawa Bagong lali karo Purwodasina. Monggo kula dherekaken. Maremeng pun Kakang ingkang wis bakal bisa dhaup astelemiat karo kowe Sariwati. Inggih pangeran. Semanten ginatian pasuryanipun panjenengan menika kados mangkaten nanging kula ugi tresna lan panjenengan. Aduh nyawa-nyawa jimatku lho. Aku pengen gandrung kowe Sariwati. Kula semanggaken badhe nyekar menapa gandrung menapa. Ayo kanca. Lho, wong gandrung ngatresnan kok gugur gunung. Wis aku meng kuwi. Sanesipun menapa ya? Dadi ati menapa dos? Ora dadi iwak. Mane dadi ati, dadi gule apa dadi tungseng temonjo. Men dadi ati nggo ngapa? Sae-sae le nembang. Inggih ngestakaken dawuh. Gegarane wong akrami rungono Patobat suarane kasar ning apik. Heeh. Aku duwe geng jenenge Sariel. Menapa menika? Kasar tur ngeyel. Tutu panda tutu
kudu rupa among ati bawi tane aduh aku tak cekel gelugungan iki le merinding tekan kempel lusut luput karang bahasane iki dhewe-dhewe ya ana lho sing sinden muni lusut pisan luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang nyun sewu sinuwun menika nyun sewu menawi ngresiki waja menika agem menapa Akarang wong desa ya mung nganggo bata. Sapunika dados Nalindra ya kedamawi. Nuwun sewu ingkang langkung sae. Apa? Hah? Sing apik apa sing ngarang dhewe? Pertama, lho. Ngresiki waja nganggo pertama. Maksudnya digebek sik. Terus tekan ndi mau? Tekan ndi Diajeng Sariwati? Sariwati, kula piyambak boten mangertos. Luput pisan. Wah, kelangane kok. Wong ya ora iso nembange kok. Luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang yen angel langkung tan kena tinumbas arta laraning lara kaya batok-batok wong kang landang wuyung mangan ratoyan rajena dolan nang weteng lara mong kudu weruh weteng ati do kusuma asu ayu babalong janur kowe usada wong kang nandak apik gugur gunung Sariwati namung kula nderek obat-obat kula nyuwun pangapunten sinuwun menika sajaipun wonten tamu. Lho. Ora amet pasang kaliman tabek sapa tamu wani wis jaya. Wah, mula kok ora ana kabar wer duwen. Kowe wis mukti cah bagus. Kowe wis mukti aduh adikku adi apa? Kong apa? Boten iki terbabar pisan. Boten wonten pekabaran. Mas, sampeyan mus mukti kawibawa kagem busana kados mekaten Mas Bagong. Mas Bagong kula ingkang garwa Mas Bagong. Bocah-bocah piye agem banget. Manungsa lantaran batu-batu. Coba ngatur-ngatur. Mas Bagong. Mas Bagong. Mas Bagong sampean kok lali karo sumpah sampean. Kowe kencingan apa, Wer? Aku kakangmu Gareng. Aku kakangmu Petruk Lugong sing kok nunggu bojomu kowe golek gawean. Saiki bareng kowe dadi ratu, kowe mukti kok kowe lali karo bojomu. Ban, kula suliyem. Kula bojo sampean, Mas. Piye? Muni kepiye kowe? Hah?
Aku ki ratu, Bagong sapa? Bagong wis almarhum. Ora ana Bagong. Sing ana Prabu Selagupala. Sampeyan Mas Bagong, kowe ora pikan tak kepruk watu jago kowe kepas. Ayo terus. Atau banget. Mboten nginten babar pisan kula nyuwun pangapunten. Samenika kula nyuwun pirsa dhateng panjenengan. Ngapa Sariwati? Panjenengan tasih legan menapa sampun kagungan garwa? Yen menek gampang ya gampang, yen gampang luwih gampang ya ben. Ning kula nyuwun pirsa panjenengan menika sampun kagungan garwa menapa tasih legan? Ayo. Kanca. Batu-batu pas kula mboten betaken gugur gunung. Kuwi tembang penuh gotong royong lho. Kudu dieling-eling ora kena kok. Kula nyuwun preksa panjenengan sampun kagungan garwa menapa tasih legan. Kowe iki percaya karo kae to? Kae mung wong sekeng-sekeng. Kae wong melarat sing kepengin ngaku aku karo aku. Memper do kepengin ngaku aku karo aku bareng aku wis entuk kamukten kaya ngene iki. Aku ora tepung karo Suliem. Aku ora tepung karo sing ngaku jenenge Gareng mau. Apa meneh sing dhuwur irunge dawa kae aku ora tepung. Kowe percaya masmu apa? Percaya wong kere-kere kae. Betul. Menika mangke badhe mboten saged dadosanipun lho sinuwun menawi sing ngandika sinuwun. Prabu Selagupala mboten ngakeni dhateng kegarwa. Kowe iki nek kowe ora percaya, kae tak oyahe tak keprukane watu sirahe Pak. Betul. Iki ora ana ngimpi apa-apa kok dadi ana wregul nglumpuk. Wong e padake regul. Rama Semar. Iki rak Suliem to? Nggih. Ngopo Gareng barang kok nangis Petruk kok nangis? Ngaturaken ketiwasan, Pak. Nalika semanten kula niliki Bagong teng griya. Bagong niku arep nglalu merga kahanan uripe. Bagong wis mala bojone merga keluputan terus Bagong eling sadar nek apa sing ditindakake niku kleru. Iso. Bagong terus lunga titip bojone kalih kula kalih Petruk. Reng nek aku ora bali 3 dina gedene 7 dina aku mati ning dalan Kaliren. Nek aku engko mukti kowe tak kabari. Aku lho nggih weling kalih Bagong, Gong aja lali karo bojomu lho. Ora, pokoke sumpah demi Tuhan aku mesti nek mukti bali. Bagong saniki wis dadi ratu. Mbah saka jalane saka napa ning nganggo sandangan Nalendra jenenge Prabu sinten wau Suragupala. Heeh. Gandrung karo wong wedok lagi do roman. Dumadakan bojone teka, bojone diantemi, ngaku nek udu bojone. Bagong ora ngaku nek Suliem adi kula niki bojone. Wah, kepanjingan apa kae ha? Sing matane kira kuwi ngene. Marahi pacarku Sariwati marah. Nesu karo aku. Dikira aku wis duwe bojo. Kowe sing dadi sebabe. Sing mirunge doyene.
Catut mantan. Oh, kejem banget ya, Tru. Aku dadi malik tinggal kaya ngono ya. Sapa iki? Hah? Iki sing ngarep ki nek dikai bathok kaya bulos lho iki. Sirahe iso ndelam-ndelum. Kowe kok dadi kaya ngono iki ngopo to, Dole? Apa mergo nggonmu saka prihatin sing banget tumuli kowe entuk kanugrahan dadi wong mukti, dadi wong cukup, wekasan iso malikke pamikirmu kowe dadi wong sing uraan, dadi wong sing angkara murka. Aja ngono ya, Bagong. Bagong sapa? Ngawur. Sura Gupala. Lairku siji Sura. Nang isor Gupala. Mula jenengku Sura Gupala. Lah ku lair nang ngarep SMKI. Ngawur kowe. Kuwi enak. Arep ngapa kowe? Terus kowe rene arep matani karo wong kira karo wong irunge doe. Karo jenenge Suliem, wong lemu banget. Asli wong lemu. Gedhe tenan wonge. Saya saiki meteng. Wah. Gemblem. Nek cara kendang ya kendang bem. Hai. Tung gemblem. Sanggo latihan kendang karo bojone mesti. Kon mbrangang terus sirahe keplaki tumblong blum. Wis kowe ora sembrono. Kowe iki anakku. Anakmu piye? Padake aku ki Prabu. Sawise aku isih turuning Prabu Begawan Wisrawa. Aku isih eyang buyutku ki Prabu Sumali. Mali kemali ngono. Pak, mbok tambahnono, Pak. Kowe ketoke wong edan ning jahat banget iki. Sing ngomong nek Prabu Suragupala ki trahe Begawan Wisrawa ki sapa? Nek ngono kowe jure Dasamuka. Ha kae eyang. Lho. Sapa-sapa kok eyang? Mula aku kejem. Mula aku wengis. Wengis lahir batinku. Mergo aku pancen turuning Prabu Suman. Aku isih nasanake Prabu Kunjarakarna. Wah, serem kabeh. Aku klebu bakal dipek mantu Prabu Niwata Kawaca. Wajah to. Seswane Rama Bargawa. Ayo, areng apa kowe? Aku nek digdaya ya digdaya. Aku kekasih ing Sang Hyang Bathara Wenang. Kelangenane Sang Asih Prana. Ya Sang Asih Prana ya asih bu bakule lotek. Saedian ora. Hah, arep apa kowe? Ngapa Mir? Kok Mir? Ayo kowe, kapokmu kapan kowe? Tepung ta? Ora iso. Aku nggon aku ki nek kata-kata terakhir ki mesti tambahi Mir. Arep nanti Mir ngono kuwi. Kuwi kata-kata terakhir nek cara bantur iya C ngono kuwi. Lah jene iku nek cara nggon aku Mir. Ayo jajan Mir. Ngono kuwi meng kata-kata dialog adat budaya. Pancaya terus yo. Piye? Padake becak aku. Arep tak pancal ki sing numpak sapa? Ora macem-macem kowe. Ucap kacarita. Salebeting Prabu Suragupala. Nalika semanten duka yasinipe panandene iki Lurah Semar katingal komat kamit tutukipun angrangepal daya pangruwatan nenggih kulha balik caraka balik den tamakaken dening Ki Lurah Semar wonten dadaning Sang Suragupala. Oncat digya kala Suragupala ingkang suwebatan sukma kemanjing angganing Ki Lurah Bagong.
Kowe kelingan ora saiki karo aku. Bapak iki. Kae gareng kae. Heeh. Petro. Bojoku nang ndi, Tru? Ayo. Tak koske nggonamu mesti. Kowe ra kelingan lakon sing kelakon apa? Ora. Ki aku mau goleki karo bojomu. Kowe iki wis mukti lho sandhanganmu kaya ngono kuwi. Wah. Aku dadi apa mau dadi ratu. Neng Tunjung Kencana Prabu Suragupala. Kowe kang srupan-srukmaning Prabu Suragupala sing tok pateni sajake. Kowe gandrung karo wong wedok, kowe sumpah karo wong wedok nek rung dibojo. Suliem adiku teka ngambruk neng pangkonmu tok tonyo bathuke. Weh lah. Aku nono ping pindho karo bojoku, Tru. Endi Suliem? Endi Suliem, Tru? Aduh. Kowe tak tono ping 3 ya, Suliem. Nggih. Wingi nggon mata karo nggon bathuk iki mau kena nggon apa? Niki wau genirung. Mimisen ora? Mboten. Nyobet mimisen. Pancen setan kok Bagong kira. Mari ta, Yem? Mari. Wong iki marine gampang kok. Kene. Masih. Teng arepe bapak. Alah santai. Sisine. Mboten sah ngagem busana kaya ngoten. Tak ganti sik. Aku njuk ngapura ya, Yem. Mboten napa-napa. Aku karo kowe sayang. Bagong, Ayo. Wong tua kok ra dikek.